Anaman sak temane wong zana kang zina sapa wong fi ing dalem wulan Ramadan. Au sariba atau ngombe sapa wong khomroning khomer ing arak. La'ana ngkong laknat. Ngelaknat ing wong sapa Allah Allah. Waman lan ngelaknat sapa malaikat fi samawati ing dalem langit ila misli maring. Sepadan ing Ramadan min haulisani. Saking tahun kang kaping pindho sampai setahun dilaknat iki wong sing zina ono Ramadan ngombe arak ono Ramadan dilaknat kalian Gusti Allah, dilaknat kalian malaikat sampai tahun ngarep setahun dilaknat rein mata ngondola melamun mati sapa wong. Qobla yudrika sadurungi nemu sapa wong Ramadan ing Ramadan durung nututi Ramadan malih falaisat monggo ra ono iku lha berarti wong inta wong dalem ngersani Allah apa hasanatun kebagusan wis ka ora ka oleh kebagusan jelas umpama mati sadurungi ketututan Ramadan malih moko dhewe kan duwe kebagusan siji blas ana kersane. Ya taki kang ngerso sapa wong dia kelan kebagusan mau ngerso anaro ing neraka. Kataku ngoko dia sira kabeh Allah ing Allah fi syahri Ramadan ing dalem bulan Ramadan. Takwa nang Gusti Allah ana bulan Ramadan fa inal hasanati. Moga setune biro-biro kebagusan iku doa ku dilipat gandakan. Apa kebagusan bi ing dalem bulan Ramadan. Ma tu doa ku apa barang lah la tu doa ku kang ora ditikelaken. Kang ora dilipat gandakan apa ma bi ma ing dalem bulan siwau saliyane Ramadan. Wedi ana Gusti Allah ana wulan Ramadan, soalnya kebagusan ana wulan Ramadan dilipat gandakan. Dilipat gandakan, begitu juga kejelekan dilipat gandakan. Maka dalih kaya mengkono kebagusan asyiatu te Allah. Dosane ya dilipat gandakan. Kebagusan dilipat gandakan. Konten tiang boten ngantos niki lho menapa nyaur Ramadan kemangi-mangi terus meneh niku niku bayar fidya ngoten nggih nggih bayar kafaro istilah kafaro online nggih setengah ro jali ne ubur tenanan sakit-sakitan gitu tenan. Ini mana sakit tenang gitu.
panjang sakit-sakitan nggih, mboten napa-napa. Berarti mboten bayar fidya. Nun? Bayar. Kasih bayar. Kan kanten ningali tiange, tiange niku pun sepah nggih dibayar mut mawon nek anu. Mboten mawon. Tiange sepah wis dibayar mut mawon. Wis nemong loro paru paru. Oh, wis. Cuman mboten ya nek panjenengan sembrono panjenengan iki sadane ngoten. Nek sembrono nggih niku wae tetep kengingan oleh sembrono. Kafaro. Nggih keng kafaro. Tapi mboten termasuk kodot. Malah isa tau ento mas sadane nggih mboten. Sing niki lho. Sing lampahi dosa agung niku. Niki falaisa telah hasanah. Iku dosane zina kali dosane umbiara. Niku sing umen matin pun sampe makanya bar seso yai gede rusak mergo ara mergo ngumbi ara duso gede desi kiai duso jili gak sampe kamu masih tingkatane dungur yai bar seso iya apa wakadhalik as-sayyi'atu nek kebagusan iku dilipat gandakan kejelekan dilipat gandakan dosa nih makanya monggo kita persiapan mulai saat menika cawis-cawis kebagusan kaoloane dikurangi nopo niku poloi cangkem, poloi tangan atau nopo. Kadang-kadang kita niki mboten kraos ya. Wa katama mumpetaken sapa Gusti Allah aulia au ing pira-pira waline Allah fina ing dalam barang kainan nas ing dalam antaraning manungsa Gusti Allah nyingitno kekasihne ana antaraning manungsa. Diteke antarane manungsa, sehingga manungsa gak ngerti. Iku wali apa utuh, gak ngerti. Kaila yastakiru, kaila yastakiru supaya orang remeno. Orang ngino-ngino sapa manungsa ahad dan emosi jinggu saking aulia. Ben orang remeno, ben orang ngino-ngino nang aulia. Orang remeno manungsa. Hati-hati makanya kita mbak tenang sama ngeremen Allah baik wa wali kena dititeni wali wong yeah. Gak ano rini belas gak ano elei belas lah itu pun diremen pun ngeremen aku sampe orang wani ninggal no sholat yo akeh menengi daripada ngoceh wakai yat lubu lan supaya nyupri sapa manungsa doa ing doa minun saking aulia diteke dadi aulia niku disingitno nang Gusti Allah ana antare manungsa supados kita niki nyuwun dungo di antara ni manusia, di antara ni para wali wali roja ayu do yusodiku krono arep-arep yang to metu iso manusia al wali ya ing wali mau be di antara manusia ni ku enek wali ni kita njaluk dungo tapi wong wali abdal ni ku sandunya ni ku wonten sekawan dosa wonten terus wali abdal ini. Wali songa museto. Wali abdal mboten. Begitu seto dikentos, seto dikentos, seto dikentos. Jumlah iku 60 sak donya. Wali abdal. Nggih dungane niku aku ndungakno umat Nabi Muhammad, Allahumma arham umat Muhammad. Ya Allah jenengan welasi umat Nabi. Karep nok nang umatnya Nabi Muhammad itu wali abdal
Wala ya juzu mongko ora weneng saksin kethu wong siji apa ya takira entong remeno ada ngino-ngino sapa saksun ahatan ing wong siji minan nasi saking menungso. Ngene kita mboten asal remeno nang menungso. Liana ukuran satu ini sahas iku layak dari orang ngerti rubama gua terkadang utawi ahad iku min auliyai setengah saking kekasih ini Gusti Allah dan kita mboten ngertos sing kita remeno dadakno niku wali ini Gusti Allah kekasih ini Gusti Allah. Ojo wong nyelne sampe nomono kekasih ora tau sholat nyelne mudo-mudo ora tau sholat nek ngomong nyelne aku nek sholat gue jero ono kak buang gak iling sampean ojo wong nyelne-nyelne sampe nomono wali makanya layak lamul wali ilal wali gak ano sing weruh iku mau wali nek gak podo wali ini podo wali kalau wali si ngomong itu pun si dudun lo iko lo wali si ngomong itu wali iko lo wali si ngomong itu wali layak lamul wali ilal wali nyamari wali dan nenten si sumber nyamari si sama ne kusput sering ngeriki dan atau ini mesti nek bodo wali ini mesti ketemu mesti kadang kering salam salam ya bodo wali ini soal dehamin wa kata malan ngumpetakan sebuah awal mau taing mati fi umuri in dalam umur mesti Allah yang nyamar no mati mati ku umur piro buatan ditutun no manik mati ditutun no sampai siap-siap buatan ditutun no umur piro mati kita buatan sumber apa? Buatan sumber buatan ditutuakan aja ben kit saiki kita niki siap-siap mati siap-siap kanggo sangune mati ya mbai moko sayuk joli inahi dinalikane nalikane mengguno katama wau likuli ahadin keti saben-saben won siji opo ayas taida yanto cawis-cawis sapa kuli wahid lil mauti krono maka sebaiknya setiap orang harus persiapan untuk mati fi kulli waqtin in dalam saben waktu. Lah persiapane nganggo apa? Bil ibadati. Persiapan nganggo piro-piro ibadah. Ibadahnya macam-macam ya. Ibadah salat, ibadah sedekah, ibadah tulung wong. Ibadah untuk salat tok gitu ya. Cuman ibadah sing paling inti nggih salat. Barometer kita niki api boten ya salat. Tolak ukur tiyang iman boten ya apa dari salat. Dan yang pertama kali amalia sing di hisab ono dina kiamat. Awwalu ma yuhasabu yaumal kiamat as-shalah. Pertama kali amalia sing diteliti, dihisap kalian Gusti Allah itu sholat in kubilatku bilasa iru a'mali nek sholat itu diterima mongko sekarini amalia selain sholat katut keterima wa in rudda sa iru a'mali nek wis amalia sholat gitu ditolak kalian Gusti Allah maka amalia selain sholat katut ketolak. Baru meter apa dari sholat ini baru nek sholat ini tenanan nak ilmu wis liyane katut keterima kabeh mu
Ramadan ini kata jeli, kata buatan jeli. Monggo kita latih. Gak usah nuting sampai ini gak tahu iling. Kalau sing ngeru isi hati ini wong. Anggir. Monggo di petani awak ini. Warubama yabja'u. Terkadang teko ngaget. Apa alam mau kumat. Kadang-kadang teko ngaget. Iya. Numpak sepeda mati, gelundung mati. Kadang-kadang berat tabrakan mati. Kok ngaget nah, sing kok ngene iki lho mangkane kita kata ini ayo diurip-urip dikir robine ya ngoten diurip-urip dikir robine nek wis dikir robine urip wis jelas masih mati yo ngaget tekani mati kaget ngaget tetep Allah ngene aku sih tapi nek nikum buat nurim ya naudzubillah. Jadi kita urut urim Allah. Ini melalui nafas Allah. Kok ngaget? Kadang-kadang kaya niku Ustaz Ja'far Abdurrahman maca Al-Qur'an. Gak tutuk suaranya langsung. Setoran. Tapi pas maca Qur'an itu tapi tak yang ada ni tu, yang ada ni tu, nopo terus si kebiasaan ni. Sekarang tak mahu. Pakata mengumpetakan sopo Allah solat al usto yang solat usto. Gusti Allah nyamar no, ngumpet no solat usto. Ail fudla tergesi solat kang utomo. Solawati dalam jeruni solat lima waktu. Elhamsi tegesi ono sholat lima waktu dia taharro supaya nemen-nemeni sopo annasu menungso nemen-nemeni jami'aha ing sekabehane sholat lima waktu ben sholat lima waktu digawe jamaah kabeh gak ditutunno sholat usta iku asar atau subuh nek ditutunno asar sampai subuh tok sing digedoni ngoten lho makane cek nih gedung kabe di singit no makanya kil ono sing ngomong no subuh kil ono sing ngomong no asa soalnya sing terberat biaran di sholat usta dan tafsir-tafsir nih kok dan tafsir sholat usta ngeriku enten sing ngatur no subuh enten sing ngatur no asar subuh niku gak nggih abot ta nek jamaah subuh nggih asar nggih ngoten begitu dugi kerja kadang-kadang males sholat mboten langsung sholat kadang-kadang sik istirahat sik amblas akhire lek koyo ngoten wa fa nyamaraken sapa Allah Gusti Allah ismau ing asmane Allah al-Azam kang agung Seleno apa disamarno bijamini asma'in dalam sekabiani asmani Gusti Allah Ismul A'dham disamarno Gusti Allah no sekabiani asma lihat tahidah supaya teman-teman ini sopa anna sunam menunso fidu'ain dalam dungo dungo bijamini ya kelawan sekabiani asma jadi gak nganggu ismul A'dham mawon jadi dungo nganggu sekabiannya asma roja ayu sodifu rono arep arep yento meduki sopa wong nemu sopa wong ing ismul akdom wafa nyamaraken sopa wa al ijabata ing sa'al ijabah waktu disembatan ini doa disabarno fiyaumil jum'ati ono dino jum'at sa'al ijabah waktu sing disembatani ini doa iku disamarno ono dino jum'at lah dino jum'at iku wadal nopo dino jum'at iku ono rolas jam dino jum'at iku ono rolas jam lihat saja supaya teman-teman ini sopa anna sunung sobi du'ai kelawan dungo-dungo fiin dalam dino Jum'at ben rolah jam itu digain dungo terus disamarno kasih lihat lah nak ditutun no
Iki lho saatul ijabah jam siji atau jam songo. Jam songo tok sak jam, mek niku tok sing dihargai dungo. Sehingga keseluruhan rolas jam iku digawe dungo terus. Wa afanya marakon sapa Gusti Allah asab al masania ing sabul masani fi jumlati suratil Quran, suaril Quran ing dalam biro-biro surat Quran. Allah Gusti Allah nyamarno ayat sabul masani ono jumlahe surat Quran. Ya taida supaya ini semua semenoso dipiroti jamiya ing dalam maca sekabehane Quran. Ben Al-Qur'an kabeh diwaca. Mulai dituduhno sabul masani iku iki surat iki akhirnya iku tok sing diwaca. Akhirnya gak tahu khatam iku tok diulang-ulang. Memang enten sing ngaturno sabul masani iku ayat pitu sing diulang-ulang, yakni surat Fatihah. As-sab'u kan pitu, masani niku diulang-ulang. As-sab'ul masani ayat pitu sing diulang-ulang. Berarti surat Fatihah. Nah, di surat Fatihah kenging damel napa mawon. Surat Fatihah. Surat Fatihah kenging damel napa mawon. Damel ndungakno wong mati Al-Fatihah. Damel ndungakno wong urip Al-Fatihah. Nggih. Damel selametan yo Al-Fatihah. Damel napa mawon Al-Fatihah. Nambani wong yo Al-Fatihah. Wani surat Fatihah niku mboten enten anu korup penyakit. Sehingga niku surat Fatihah kena digawe nambah. Entar kena damel nambani penyakit kopo mawon surat Fatihah. Warna kola komisal teh dawu kaping limo iku kola dawu sapa Utsman radhiyallahu anhu. Sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu innal mu'mina satune wong mukmin iku yang bae saibjo. Upaya guna yen to ana mukmin iku masian lumaku fi sitati anwa. Dalam nem perno. Sak temene wong mukmin iku apike mlaku ana 6 macem. Sanjange Utsman bin Affan, sahabat Utsman bin Affan. Minal haufi. Nopo niku nem akadu alde salah suci nem iku ayah kofa yang tau wedi sopo wong ing ibalillah saking arah ya Allah wedi ayah huta yang tau ngalap sopo Allah minu saking mukmin ngalap al imana ing iman watan nas'i indalam watu nazak watu dijabuti roh kita kedawati saking ngersani Allah nggih pun bangga-bangga aku iman makane kerja kita syukuri alhamdulillah awak iki dicet ditadekno wong sing iman alhamdulillah kita syukur kita gak tau nyukuri iman ade selamatkan gak tau nyukuri sunatan nyukuri anu ade selamatkan nyukuri iman gak tau selamatkan teman nggih ngatos sampe nato sa syukuran undangan syukuran masih ditetapkan iman enten ta kados enten undangan ngoten padahal iki kedang ngoten wis kita kedauti nek Gusti Allah niku njupuk iman kita waktu nasa waktu dijabuti roh kita kedauti opo awak iki selametan nalika mati husnul khotimah basuul khotimah. Maka ini kita nyuwun husnul khotimah. Lah, ciri-ciri ni wong husnul khotimah niku ki nopo? Ki kebiasaan niki nopo? Ya diriwatno anna Ibnu Mas'udin sedune sahabat Ibnu Mas'ud iku da'an donga. Bi hadza doa iklan iki donga, doa ini doa Ibnu Mas'ud ngeten. Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa wana iman la yang fadu wa qurrata ainin la yang qati wa murafaqata nabika Muhammadin fi ahlal jinanil khuld niku dunyane
Allahumma tu Gusti Allah ini setak sak temene kula iku asalukan nyuwun kula ing jenengan nyuwun imanan ing iman layar tatu kang ora murtad wana iman lan kenikmatan layam padu kang ora telas kang ora entek apa nikmat kurota ainin lan ademe mripat antungi ati layang kotik kang ora pegot wa murofokota nabi kalan ngancani kanjeng nabi nabi kita nabi sira Muhammadin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikancani fi a'lal jinalil khuldi ana luwe luhur-luhure swarga kula iki dunyane ya Allah kula nyuwun dateng jenengan iman sing boten murtad nyuwun kenikmatan sing boten entek nyuwun antengi ati sing boten pegot lan nyuwun kekancan dumateng kanjeng Nabi ana swarga kul. Iku nek dijawakno iku dungane Ibu Mas. Niki kita saged damel niru sahabat Ibnu Mas'ud daripada sampean nggae donga dhewe arep nggae barokah itu ngane Ibnu Mas'ud daripada sama gaya diri si alo gaya itu ngane sohabat Ibnu Mas'ud pesani utaika pimpindu iku ayah khofa yang tawad di sopawang mingki balil hafadu saking arai malaikat hafadu al-katibin kang nulis di amalil ibad mari biru-biru amalika Allah wadi ayah buku yang tawad nulis sopaw malaikat hafadu alai ingatasi wa nulis ma ing amal ya tadi ku kang kawele-wele sapa wong bi kelawan amal ya amal kiamat ing dalem dina kiamat nomor kali kudu wedi saking malaikat juru tulis wedi kek napa wedi kuatir kita niki ditulis amalia sing kita dadosaken isin dina kiamat ini amalia sing nyawon lah. Ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kala daun je Nabi futuhud dunia baik kau lewelen dalam dunia iku ahwanul wenteng min futuhil akhir katimbang kau lewelen ono akhir isin ono dunia iku lebih mudah daripada isin ono akhir kau lewelen lemen isine iku kau lewelen futuhud dunia. Wawai hati sopa dobroni anil fadri kola Dawu sopa al-munawi Ail aru Tegesi wong sing cacat al-hasil Lukang hasil linafsi Mari nama awaan minkas fil aib saking kabuka i cacat di dunia yang dalam dunia Bikos di tanah sul Lawan nejo Ngelepasakan minu saking cacat Iku ahwanu Lui gampang mingkat mi katimbang nyengit no cacat ilaya umil kiamah marim dino kiamah hata yang suruh singgo kumeler apa cacat wa istahiro lan terkenal apa cacat fil mokif ono ngon wukup ono ngon wukup kumpuli wong sak dunyo iya ngonin dunyo isok disingit no cacat nek mis ngone akhirat terus ngene kono digelar cacate dikenal wong sak dunya. Sak dunya sento gak apa-apa, sak dunya ro kabeh. Nak udzubillah. Walida karena areng wong ono kudu dunya lama wako asman sane tumi popo sapa ba'du sahabat. Setengah sahabat niki tumi bo fi zina ing dalam zina. Arafa wa rusaka setengah sahabat adal hadis ini ke hadis apa romo ko ngaku sapa batu sahabat idalika kalawan mengkono zina ngaku lagu maring Nabi sallallahu alaihi wasallam yahutta supaya ngehat sapa Nabi ing batu sahabat ono setengah sahabat iki sing zina. Krungu hadis sing kaya ngoten niku akhire ngaku kula nglampahi zina Rasul jenengan hak kula jenengan kebuki kula. Napa hati wong zina nek padha perawan karo Joko niku kan disampok
Az-zaniyatu waz-zani wajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. 100 jilidan. Foto satu. Cambuk niku. Ya apa niku jenenge? Anu niku cambuk. Sing gedene sak gegeman kepuk nang ning satus. Zaman senen enten yugane Sayyidina Umar piambek. Niku digepuk ping suwidak mawon pun saya. Digepuk ping suwidak mawon saya. Kalau zaman sana itu, enggan impun sampai ngelampai ini ku, impun sampai ngelampai ini ku, angotan impun sampai ngelampai ini ku, ojo kekancan karu wong sing niku niku, angotan lo, soalnya angotan niku hubungan, opo opo wong sampai kecekur koyo konco nih, soalnya konco nih orang belum joko. Ngeremen wala dosa iso dihapus karo istighfar astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim ku penghapus dosa cili nggih, penghapus dosa cili ngintip wong muda dosa cili nggih ya, ngintip wong adus dosa cili astaghfirullah ilang ane zina mari ngono ngombe arak wis ngoten sakto. Astaghfirullah pinggirung ada sakit. Yang tuntutan ke akhirat itu bisa ketihapus. Masih sampean istighfaro sampai ngecangkemi mulu ya. Ya dekat nih aku. Sehingga zaman ini daripada aku dielek-elek ngone anu, saiki ae aku ngaku. Aku tahu zina jenengan hatku loh. Iki sahabat. Walam yarsi ora bali sapa baduan ilik kra saking pengakuane ma'at ta'ridi setane oleh meliringi Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu maring badu sahabat birujuhi kelan bali li ilmi karena ngertine badu bi anna fadihata usatune kawele-wele ana kawele-wele badu sahabat di dunia ing dalam dunia bi iqamatil had kelawan jumenengno had iku ahwanu luwe enteng min fadihatil akhirat katimbang kawele-wele ono akhirat dikepuhi nggone dunya neng gone Mekah ngriku ngone anu dah ono gene iki ambek kepuhi neng gene iki ambek ngone Indonesia perono duduk negara Islam ya gak ono ngoten iki. Kita dari sekolah wis weteng. Mboten niku wadah. Dan itu sebagai tanda dari Kanjeng Nabi. Nek wis donya isine anak jaga. Ukut donya. Berarti kan wis elek kabeh. Wis kana keturunan anak jaga iki kana keturunan. Nek wis anak zina kabeh donya iki isine anak anak jaga, anak zina. Ha iku kiamat. Berarti kan menelek itu nyari begini. Tapi kenyataan saat ini pun kuata loh ngoten niku, pun kuata. Pun kuata. Dari sekolah-sekolah durung lulus SMA ngoten kuata. Lah wong-wong tuwae ya enak nek ngomong. Kok kula kecelakaan. Kecelakaan. Jadi ini anak wong tua dari Kanjeng Nabi kok ngumbarno anak dari Jayus, Dayus, Germo. Anak wong tua kok ngumbarno anak pacaran Dayus. Dayus mana nih Germo? Germo
germo-germo. Kata ya. Lo dikong pacaran sama lo. Gue nih weteng dari kecelakaan. Jain. Lo nih wis sampe delo anak kok wis membel. Wis kok udah seneng nih. Gak ngilangin. Waduh lo mau kode nih. Jalun anakku. Itu mawon. Sampe itu dungu otan. Iso nek sampe numbarno, kodesene sampe numbarno. Dusane sampe melok tanggung jawab. Sampe dadi tayu sih, dadi kermo sampe. Nanti-nanti camping anu itu gak usah melok. Nah, iya. Mulane nanti delok dhisik. Manfaate opo? Sopo ambek sopo ae. Wisane iki lho ngoten. Enak nih ngomong di sini pacaran ini meteng temen dari kecelakaan enak ya ini kok nih anu anak ini dilepon nomor kakak akhirnya orang tua ini wau harus kawin lah maleni ya orang dadi kan zino dadi zino mana nah kok yang ada nih kok wakten jadi ya. Ini kebetulan di ilmu ini kalau ilmu agama tiga niku itu kata di cekal tenang kan di fatwa ini pasal isu teka pendeli iku ayah khofa yang tawa di sokowa minggi bali setan saking arai setan kita wati setan ayu tila yang tawa batal sopo setan nama lau yang amalimu aswali ayu bat kita niat jamaah niat opo wis krana Allah aja krana pujian ngaji krana Allah aja sampai kita niki dibatal no karo setan amal kita krana liyane Allah wae lan iku mboten kita mboten ketinggal tenati wis danten wis sampe ningali Allah lah ngamali api sampe niling Allah. Insya Allah aman yang ngerti. Ini buatan iling, buatan aman. Amalia ini lho buatan amal. Amalia wujudu keadaan ini. Wujudi amal kodoh karo orang ha? Orang amal. Kaya ini amal tapi orang amal. Para biute kabin papat iku ayah kopaya kawati sopawang miki bali malakil maut. Saking are malakil maut. Ini sholat jamaah. Oh jodhi riya. Bismillahirrahmanirrahim aku budal jamaah. Mboten krana ni krana Allah taala. Ono sing ngomong sampeyan iku riyae ning. Aja diwedeni riya niku. Sing penting ati kita tata. Pertama umpamane riya sregep kebagusan, mari ngono ditepis gara titik. Aja dituruti riya riya gak cita jamaah sampeyan. Akhirnya orang jamaah. Ya pertama riak pertama. Satu contoh kepingin dipuji, kepingin anu ya. Kepingin dirungu wong. Pertama. Akhirnya ditepis. Kenapa sampean jaluk ganjaran nang ngene riya ni Gusti Allah. Lah iku kan jaluk ganjaran nang riya ni Gusti Allah, jaluk pujian tapi itu. Eman-eman iki ya. Kita soro-soro jamaah sak dituruti. Soro-soro ngaji ngriki. Nek mboten krana liyane Gusti Allah mboten asal napa-napa ngaten lho nggih. Nggih kita tata ati mar. Minggi bali malaikat kita monggo wedi saking arep malaikat maut. Ayah hudayan to jabut sapa malaikat maut ing wong ayah bidha tegese jabut sapa malaikat maut rukau ing ruke wong halakoni dalam tingkah anane wong iku fi hoflatin ing dalam lali. Lali anillah saking Gusti Gusti Allah naudzubillah. Kita kedawedi nek kita dijabut nyawa ini dalam keadaan lali nang Gusti Allah. Mangkane monggo kita urip-urip zikir khofine ben ora lali. Nek zikir khofine mboten urip, nek zikir khofine urip wis gatek lambene gatek ngucap wis nafas ini Allah. Lah ngoten mawon ya sik njaluk dungane selamat, aku dungane selamat ya itu nih. Dungane selamat yo.
dungane selamat. Harus sedo niku lho, watunasa dungane selamat. Wis kan nrimo tamu watu niku, kuwatir keridu kan kuwatir lali nang Gusti Allah. Watu niku. Nek ono tamu gak usah anu. Iku wis piye niku wis. Gak nrimo iku kuwatir keridu niku wae ta wis. Kuwatir keridu eling liyane. Allah eling tamune ya gitu. Ngoten. Kengen gak oleh nrimo. Bahtatan kelawan ngaget, mati ngaget dalam keadaan lali nak udah bilang. Hujatan tegesi ngaget minum bayi takut demi sababil maut. Sakin tampo oleh dingin ini sebab mati. Kalau sebabnya mati, ruru mak mati. Dan itu sing kita khawatir apa ni? Kalau sebabnya kadi loru kadi opo. Kalau kamu bisa kaping limo. Iku ayah kau kayaan kau beti sopo wong mimpi balik dunia saking arah dunyo. Ay mata iya terkesi bondo dunyo. Wazina tialan pepais dunyo. Ayat taro yang tak kebujut sopo wong. Ayat ma'inna terkesi anteng tenang sopo wong. Tenangi biak lan dunyo. Watas hulu nungkono opo dunyo ing wong. Adil akhir lali saking dunia itu tenang, tak khawatir, gak iso mangan, tenang. Lali akhirat, saking senengi lali. Wayang salam lali sopo wong awal ya imperkewone akhirat. Sing terakhir wasadi sudah kaping enam iku ya khofa yang tobat di sopo wong mingki bali ahli saking arai keluarga lho. Walialilan kerabati. Utubuti wahum mutai yal ikuman wong yang menunggung kang biayai sopo man biayai sopo wong ing man jelon anak-anakmu bujumu kabe iki wadiyo ambe anakmu wadiyo ambe bujumu yang terang-terang ayah stai lo yento ketungkul sopo wong di iklan ahli kelawan ketungkul ahli ketungkul karo bojone sibuk karo bojone sibuk karo anake gak jamaah enten kan kadang-kadang sampai ora salat nak uti gara-gara ngurusi keluarga yo enten kan ngoten lan iku kuwatan ngoten sampai kadang kodohi pirang-pirang salatan nak uti wae selu lan nungkul no sopo keluarga ing wong anti grilla ando saking iling Gusti Allah wa anto adilan ando saking taat nang Gusti Allah kelawan nopo gangguan bojone anake wis nuruti bojone nuruti anake lungo ora sholat ini dari waktu kita tepis masih pinter ya apa kadang kita niku kalah. Pak Yai sholat mandek. Oh no, kudu tegas. Kudu tegas walanan ngari jalu kawamu nari kudu. Kudu tegas. Kudu tegas. Pikiran yo pikiran. Pikiran masalah sholat. Bukan masalah dia nih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.